Ra. Weh. Apa kowe iki yo guyang-guyu dhewe? Mas, tak kandhani lho. Dilit. Kene cepet. Wah, wis. Mas. Apa ya kowe iki? Dongaku terkabul. Piye? Entuk Saiki nomor apa piye? Ora. Saiki aku entuk pacar. Wis ra jomblo. Kok Lah, ngerti kuwi Mas? apa? Lho, iki WA-an karo sing jenengane Cika. Cika. Iye. Cika. Cika. Unan-unanan. Mas. Oh, Mas. Tak tunggu ya. Tak tunggu. Tunggu ngopo? Tak tunggu kedatanganmu, Mas. Wow. Yuk lemu jawab pi. Iya. Iya, aku akan sampai di rumahmu, Mas. Ngeri, Bung. Terus takon meneh. Mas. Tanggal lahirmu berapa ya? Aku oyo petugas sensus. Ora, Mas. Iki Cika kok petugas sensus iki piye? Aku tak jawab 25 tahun yang lalu. Tobat. Aduh, aku seneng banget. Yuk, lanjutannya. Anu, Mas, iki sampai jika dapat membantu apa, Mas? Ngono. Oh, golek rewang to. Golek rewang, golek pacar Lah kok. kok membantu apa? Terus no. Saya takon ngene, Mas. Apalagi yang bisa Cika bantu. Nah, kok iki WA-ne nomor 1 tagihan. Nomor 2 menu, nomor 3 selesai. Bang. Apa, Mas? Apa ya? Iki Awong jenenge we admin BPJS. Admin mesin robot. Kuwi dudu Cika menungso. Wah, jan. berarti iki mau aku WA-an karo mesin to. Ah, jelas. Yo wis, Mas. Nek ngono aku tak lunga wae. Arep piye? Golek mesin.